Terus nak kuburan niku dereng dino akhir gitu. Terus ngaten mumpung kula eling nggih. Kula boten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih boten nggih. Kuburan niku dereng dino akhir nggih. Kuburan niku dereng dino napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ratok. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit, sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banu. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga, mergo nek wis mati berarti wis ning alam apa? Akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati niku mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi berkorong dipendem, lagi dipendem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Ini wis dipendem lho. Dipendem. Nah soal kaifiyah wong macam-macam, ana sing model 7 dina, 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lagi lah anak kiai khol Gus, nek biasa selamatan. Berarti ndak niki kula terangaken ngeten di tengene Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama ini wonten ayat ngeten nggih, wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jelas ki ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim, ada hari di depan mereka. Wara teng mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza itu batese ila yaumi yub'atsun, maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yub'atsun. Ayate jelas ya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi domane mayit nganggo dalil tentang akhirat, padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham orang? Coba lagi. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lawan adarane ngeten, al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma, tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampeyan nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek cek utang lu rugi gentayangan. Mulane aja utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bebo salat terus utang musuh kowe malah gentayangan. Mergo urung gablek. Nak suka gablek ning donya ning kuburan paling yo ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Lan kula suwun ora mendesak, tapi nek kowe wis
rezekimu kau utang gimana di bank mati ya malah repot meneh dadi ya nek jare kanca kula ngoten Gus utang beda mbok bojo abadi cara kiai-kiai abot utang abot mbok bojo karena utang nek mati udah dibrokno bojo ora iso atau golek utangan penting bojo seneng timbang lu timbang ra utang bae bojo biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya kan jadi mati bagian dari solusi mungkin apa bank-bank modern saya kan ngoten wong diutang kan gak dibeban anak putu wong mati ya dianggap jadi bank-bank saya ini mulai apel lah mati sudah dianggap mana ada iso nyaur guys mati wae pokoknya kalau balik ini malah ini karena masalah mau najiran kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dongakno mayit tanpa dasar saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh mergo terus didalili dina kiamat kula berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti nek aku hafal Quran tak tantang aku iku hafal Quran iya ngerti ayat iku tapi ora tahu aku makna goblok ngono barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak ora ternyata salah mulai dhisik kok ternyata nak ternyata ra salah terbelakang salah mulai min awal akhir itu salah umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman gunane apa mbok jalukna sepuro nak jalukna sepuro raman. Nah soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat dari peneliti Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa. Nah jare kowe ora ana kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sementing aja kriminal aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok. Ndi musa kan keren timbang ra duwe napa? Musa sawangane uripe ora ana sing nganggep. Ana sing ngajak debat kan sawangane ana risal napa? Keren napa? Yeah. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji nak zaman urip piyambake wajib haji kok mati dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa aman artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat kena khitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang ya punya khitab menyelesaikan utang. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena. Karena dia sudah mati khitab itu beralih ke anak putune. Jadi kudu ngerti ya, jadi wong pengkuburan itu dereng akhirat. Ya ayatnya napa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh. Mane kiye kuno do ngalim andare nang kuburan cum bamus ning alam barzakh. Alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham nggih? Ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga, urung neraka. Disebut barzakh. Jadi barzakh itu pemisah. Terus dengan ayat bainahuma barzakhul la yabghiyan antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzakh. Maknanya ada apa? Pemisah. Ya sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini baik itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng buat film porno kayak Ruhin misalnya, masa terus dikai apa? Dikai apa? Sing seneng rokok misalnya. Nah nak sing seneng utang terus dikai duit kabeh. Yo kacau orang ngono yo kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi dia kata tentang desa-desa tersebut. Mbam senengane iki lho tak kei bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus wis dikalon dipangan bae ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang, artinya menentang itu mesti ora cocok. Tapi kita ngendharno mergo musawang awam, aturane nang musawang awam mbok arit anil apa jahili.
Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mane iki sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok suwepin, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamat. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika teng napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa darsa. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe nangis tenan. Ini kalau ada cerita, ini terbukti sama lihat tentang kitab I'anatul Talibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit itu benda apa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadrat. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Hubung nasab Yaman niku nak kholi Nabi Hud niku ruwah. Ruwah niku sing kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah. Akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Jadi mulane jenenge Sa'ban berhubung dienggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitabane ana cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cah kriting adol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nanti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nanti tukaran, rebutan. Kecuali yang sitok itu gak tau rebutan. Angger ditakoki mbah lha jenengan ora rebutan. Aku duwe anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku. Sehingga aku ora perlu rebutan. Muga untuk paket khusus. Lah liyane ku montok paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwan wis ana makan masyarikil ardi wa gharibi bariha wa bahriha sokoe santu untuk sokoe kena kabeh. Mungkin enggak gurih amin sebelum mana jenis. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin nang pasar itu ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin kanggo sapa kangge tiyang sepah kula. Dia sadar kalau mimpinya itu bener. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya orang soleh ora kriting ngene, ora roh, ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake itu melok rebutan. Takok. Balajiran kok melok rebutan. Lah sing ngrimi aku wis mati, Jung. Terus parane nang pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi rambut suplean apa? Yasin gitu ngudung. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini ku idza mata ibnu adam ing qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafauki awaladin sholihin ya. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin ya. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jaring ini, jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dina akhirat atau dina napa? Kiamat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin endi? Mesti goblok ora sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya ora mungkin Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Dadi Nabi di ide, pangeran di ide kudu menang lho idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume malah keliru meneh omonganmu malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma goblok. Paham ya? Nah boleh tapi nak goblok kena mojo yakin aja.
perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya nak hari kebangkitan urung iso darani alam akhir. Mun jelas ya. Tenang dulu. Paham, Mus? Paham. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahum. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat tentu tidak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.